Hadirin penonton yang berbahagia, demikian tadi acara Bedayan Nonstop malam hari ini dari Siniwati Ludruk RRI Surabaya. Lain daripada yang lain karena malam hari penuh dengan sarjana seni yang menyemarakan panggung Ludruk RRI Surabaya yang diiringi oleh Cak Kamal dan kawan-kawan. Dan kini tangga demi tangga, tak terasa kehadiran Anda segera kami ajak memasuki dunia gelak ketawa yang diawali oleh Cak Kusna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat nggih? Alhamdulillah diparingi sehat. Niki kajate sedekah bumi. Mugi-mugi desane mantun dibancai ditanggapaken Ludruk RRI, masyarakate rezekine melimpah luah. Allahumma amin. Sapira Cak? Aku moh kelambi biru senajan lorek pokoke wungu. Aku moh duwe bojo ayu senajan elek pokok gelem ngedusi aku. Ojo mangkel aku cuma guyon. Sego jagung iwake mujair wong sing ngedung calone DPR. Wis ngedung titik kas. Kesenian Ludruk Dolor, seni Jawa Timur asli sing wis dipentasno teko ngendi ngendi. Mulane ayo dolor padha diuri-uri supaya gak diakoni barek bangsa luar ana. Uga pemuda lan pemudine ya sing padha ilinga kesenian Ludruk ayo dilestareno.
Nyaeling ana dulur Lodruk iku ya melok berjuang sing diplopori pahlawan Dorasim ngusir tentara aja perjuangane diliwatno sangka parian nek bekupon omahe Dara dijajani tambah asoro mulane sejarah iku dulur ojo sampe dilalekno uga kesenian Lodruk nek iso kudu angkah tapi aku nek ndelok arek majuane saiki isih cilik-cilik wis pinter berai alis dikeriki benges dikandeli sebab sing ditiru bintang film ana TV dasar arek dulur adek lencir tur putih wong potongane koyok motor sih adek nyandang anggone ya wis gak gelem kari apa maneh nek gawe rok mini mesti mantep kula ngomongno dulur tanggaku dhewe dasar wonge ireng gawe kelambi abang kayane sangkuk nek mlaku kaya arek jagoan bareng didelok takok idean kaya gorengan urang ya wong ngono iku dulur sing gak duwe sebut wong wis duwe putu braine aja nek ana arek lanang ganteng gayane mesti kaplencut bareng diladen dadakno semak Cak, lakokno telu, Cak. Kedengutan atake. Grepes, Cak. Mbok yo ojo grimis dhisik apa? Iyalah. Sabar mawon, pun tenang mawon, mboten nek udan. Pokoke ngeten mawon mboten udan. Insyaallah mboten udan. Tenang mawon, gelandang masih jauh. Lodruk RRI ditekakaken Bapak Panitia malam hari ini. Wis pokoke buyare menesuk jam 7. Ayo Cak.
aku dhewe cak sing wis tau ngalami nontok ludruk budalku bengi teko gone lampune kok mati aku tolek lungguh oleh panggonan mburi lungguh mburi aku yo seneng jejer arek wedok ketoke meneng tak lirik dheweke kok mesam-mesem bareng tak cedhek dadak no arek gendeng aku dhewe rumangsa kisinan kudu arek wedok tepak arek dan aku gak serang tanto lenggon ana ngarepan jejer wong wedok tuwek ngomong dompete ilang bolak balik aku klejingan tak sawang aku kaya arek edan aku ngajak arek wedok gak atik semayan bedel lawang buri dadak diselentik jaran aku gerit lorone gak karuan bapakne tangi sampai gerakapan lampu dipetek langsung padang aku mencolot dadak kecemplung juglang namung semanten kidungan kula mbak menawi lepat borong kereso pres kaya nek studio ae Cak Kamal nek ngene mang sian pokoke wis waya esuk jagune kluru rame swarane pating kamroso aduh senenge sadulur tani bebarengan padha nandur pari dengenge nyunar ulon parane manuke ngoceh ana wit pating jamruwit iku suarane aton asri donya saisine terus ayo ayo lapa nih apa lu kayaknya tali lapane lah kon karo kriwis iki kita kon iku gremes gak wis gak ngaraudang lho gremes titik lumrah negerno suasana ya iyalah ya apa wancane guk kono nok ludruk guk kono nok ludruk kono nok ludruk bener Gus aku mang ya apa teko gak ngono apa aku anu wis payu gak tulno anu ya apa sih kon lak wis tak warah iya nok nggone omah tak titip pikir iya aku titip iya manuk iki engko nek ana sing ngenyang 500 culno wis Gus wis tak culno wis gak culno wis alhamdulillah berarti wis beres oh beres ya nek wis beres nang gorene apa nih ya duwike lah apa nek ngawur kok ngawur ya tak culno Gus kon nang omahku aku titip iya tolong manuk iki gawon ayo gawa san engko nek ana sing nyang 500 culno wis Gus malah ana sing liwat 500 nopo iya langsung Gus kok culno tak culno ya alhamdulillah berarti lak wis beres yo beres nek wis kok culno
duwike gorene. Yo gak iso lah. Lah kok gak iso ya apa sih? Manuke odol. Lho kok ocol ya apa sih Ya arek kan iki? ngomongnya ditolno, tak tolno kalian. Ya apa rek maksudku dinyang iku didol. Kok iso dinyang 500 Ngomongnya kan didol. ngomong ditolno, tak tolno. Wah ya apa rek? Alah, kung 500 saya ikut. 500 tapi 500 saya jadi pengorbanan Patinia kon. Hah? Patinia iki. Kok pengorbanane Patinia iki lho ya apa sih maksudmu ngono? Patinia ngadakno acara iki. Panitia. Lah iya, Gus. Apa? Patinia. Lho. Kok iso Patinia kan ya? Entek pirang juta kon. Kon nek ngomongmu gak cetha, Apa nih? untumu lepen, Dik. Delok ketopok nyari. Yo dobok. Iki untuk iki Topok lho untuk temen aku dicopot. Kon seneng nek aku gak. Lho. Toh, kon iki lapang rek. Arek-arek yang ngono. Lho, jajane jenengmu iki sapa sih asline? Jenengku kan Bokir. Bokir, ana maksude. Ono artine. Bokir, Bokong. Kir. Kere. Dadine jenengmu Bokir. bokongi kerek ngono. Iya. Oh, dadi nek diceluk Bokir. Lho. Kok iso au? Lho. Kon iki ya masalah Lah apa rek. itu? Macakmu sejembar biasa ae rek. Lah apa? Aku wingi liwat omahmu. Lah apa? Ana omahmu, wong rame kaya ngono lanang wedok. Wong demo ta iki. Demo. Lah apa demo iku? Lah nek omahmu sakmono kae. Wong dudu koruptor kok demo. Lah lha apa wong? Kon gak krungu ta? Lho kurang krungu aku. Apa? Saiki aku lagi dadi dukun nah. Kon ngomong tadi dukun iki lho. Temenan takon niku. Ya temen ngawur. Lho. Lara apa sing gak sok waras nang aku. Wong lara digawa nang omahmu, langsung paras. Waras. Lho. Kon roh wingi arek cilik. Arek cilik, anak sapa? Hah? Anak sapa? Anak Yupaini iku. Anak Yupaini, sik cilik. Cilik. Loro. Awake panas. Awake panas digawa nang omahmu. Iya, sore Sore, gawa nang omahku. terus Esok apa? mati. Loh. Kon iki dukun kok esuk. Gak ngono, Gus. Asline kan yo salah jompo. Salah jopo, salah donga. Arek lara panas kok sopo aji apa? Aji bola geni. Ya apa sih? Adine tutukan padha panase. Ya mesti ae wong arek lara panas kok sowo aji gembala geni. Iya iku. Ya larane penyakit ambek panase sowo. Ya tempuk dadi sitok. Ayo seje. Jejene. Awe tak parmin. Nek cara parmen Pirang-pirang dina iku ya. Ya. Sambatan untune loro. untune lara. Loro. Sambatan terus nang omahmu. Omahku. Bareng ngono. Supaya ana aku pisan. Terus Langsung ku sore kok nang omahku ya. kok sowo? Esok Gus ilang. Lho ilang ya apa sih? Ilang sak untu-untune. Kok iso ilang sauntune-untune? Temen, Gus. Kon iki nek dadi dukun. Iya. Gak kaya aku elek arek peguron. Nek dukun lu nek kalah barek arek peguron. Peguran ya apa maksudmu? Kok iso ya apa? Aku iku roh sak jerone winarah. Ojo cacak daerah Cereme kene. Aku gak roh. Nok Jakarta sakmono adoe. Iya. Tak delok teko kene ketok le. Wah. Kon ojo muluk-muluk kok tadi. Ojo malak-malak maksudmu ya apa? Ibaratnya wong ngomong kudu ono buktine. Oh, ibarate ndok kepingin roh dadare. Dadare. Umpama mas penuh lelere. Iya. Oke, karepmu ya apa? Kon kate ngetes aku. Ya jelas. Awakmu tak tes. Oh, kok tes umpama aku? Tak ngadep warono. Aku kok kono. Ngadep warono. Ngadep rene. Ya rono. Terus? Hei. Ayo. Saiki tak tes ya. Ya. Aku njupuk apa ngono ya? Oh, awakmu kok mburiku, aku gak ndelok. Ya. Ya. Kepengin roh, kon jemok apa? Ya. Wes. Adai. Pertama, Hah? saiki aku njupuk apa? Alah, wong ngene ae. Ketu. Lah apa kon ndelok? Lho ngene emang jek jemok awakmu. Yo mau jarane dhisik. Oh, karepmu aku gak oleh nolak Kalian ini. dhisik. Oke, wes. Sing kedua, Ya, njupuk apa? saiki Ya. erong. Kan gak pinter, Gus. Aku arep peguron, Kir. Wes, pisan kas. Pisan kas, Pisan jek kas. gak percaya. Gak percaya. Oke. Ayo,
Ketiga ya. Ndelok mau apa? Oke, wis ah. Cemok janggut. Ya. Oh. Ya, angkrik kan. Lah arek peguron. Tahu men kan. Aku ngaku kalah, Gus. Kalah, aku kalah. Tahu ya iku mang. Apa? Aku pingin tes maneh kon. Lho. Tak tes maneh. Yo, tak tes aku. Kan ngetes aku. Lho iya rek. Lho. Karepmu ayo. Pingin ngetes awakmu yo an. Ayo. Karepmu apa? Ana kursi. Ana kursi. Hah? Tarane Ya apa? ndukuk dhuwit nang ndukure kopiah. Endi duwike iku? Lho, tenang ae tak ndukukno. Walah ngajak sulapan ambek aku. Tak sulapan. Oke. Maksudmu duit 100? Dhuwit 100. Tak tutupi kopiah. Ah. Terus? Tarane apa ndukuk dhuwit nang kopiah iki? Jerone kopiah. Oh, maksudmu njokok duit Kali ndukuk kopiah. tapi gak oleh jemok kopiahe. Kopiahe. Oke, sawangane aku. Ayo. Mbok lan. Dan akeh. Oke. Mesti iso. Tak jopo Hat. Lho. Gak iso. Lah, gak iso ya. Gak iso. Ayo. Gak iso. Gak iso. Ya mesti ae gak iso wong kok tutupi kopiah ngene. Lah masih kon. Ayo. Nah aku ya iso. Duit 100. Iya. Kon iso temen. Lah, aku Sawang. iso. Oke. Wong aku kok. Nek sampe kon gak iso ditenono kon. Wong aku kok. Wong masalah njukuk ngono. Tak tambahi 100. Oleh, oh njukuk dhuwit kalian njumuk kopiahe. Tak tambahi 100 dadi Yo, 200. 200. Tak daleh kene. Iya. Tak tutupi kopiahmu. Nah, Yo. oh nek sampe iso njokok iki tak sembahi dritiran. Yo. Sawangane. Sik. Ayo. Oh, Wis, ilang. up. Ilang. Lus gak ono duwe. Temen takon iku. Gak ono duit. Sawangane gak percaya aku. Loh. Hei. Kan ya apa sih? Ayo. Lah duwe kok gak jokok kopiah. Ayo aku njukuk kopiah njukuk dhuwit. Yo duwe. Iya. Wis rekalan. Kon kok iso pikirmu tekan ndi, Mang? Lah kon kok iso kaya ngene? Loh. Masa kok cepel kok njero. Oh, kon iku srekalan kon niku. Maksudmu ya apa kon? Loh. Duweke balekno rek. Loh, ya apa rek iki? Kok iso digawa? Wah. Oh, perek lagi. Cak, sabar, Cak. Sabar. Ketemu boker. Kepala panas, hati harus dingin. Gak iso. Nek hati panas, kepala harus dingin. Wis gak ngurus. Kok iso gak ngurus? Aku ketemu boker. Mikir. Sik, sabar. Nek ono persoalan, Yo. nek ono persoalan, Persoalan. Yo. diselesaikan secara kekeluargaan. Ojo sampai ngawarit bacok-bacokan, Cak. Ya apa iki? Awakmu ketemu boker apa gak? Bokir. Jujur. Nang ndi playune boker? Peno iki goleki bokir temen. Ya. Umpama aku gak nggodono. Oh. Loh, Apa kuping kiwir? bener tak kandhani. Yo. Bokir ngono saiki mlayu rono lho. Teman. Mlayu rono tapi ojo sampai bacokan lho, Cak. Ojo sampai gegeran. Dadi boker mlayu rono. Mlayu rono sabar. Ya sabar, Cak. Awakmu kate gak kena dipercaya titenono. Aduh. Kuping kiwir. Aduh. Ora. Apa, Cak? Ya apa? Waduh, ya apa, Rek?
muring-muring temen menging sapi iki. Lah iku kok nek sampai ketemu bokir terus dibacok dienggak-enggokno. Ya apa kedadeane bokir? Muga-muga arek ojo sampe kepethuk. Ya apa? Asal Iku arek dhuwitmu ya lali. Loh, Dhuwitmu tak balekno, Gus. Aku ya apa? kanca kan gak enak ya. Duit gak apa-apa, Dik. Perkara duit 200 gak apa-apa. Wis kon saiki ojo mumet ana nggone daerah Betiting kene. Apa? Kon lunga nang nggone Kalimantan. Eh. Kon nek gak ndek duit tak sangoni. Tahu gak usah adol apa nang Kalimantan. Kon mang digoleki insap, digawakno arit, jange di Apa? insap. Wong iso lawari kepethuk aku Lho kok. kok pedhok nang ndi? Gunung nganggo rombongan. Lho kan iku lari nek ludrukan aku. Ya apa rek arek iki? Iso wingi lho ndoleki aku lho lapo. Kon iki jange dibacok. Nggawa arit. Mosok. Makane kon wis minggat. Oke, wis gak apa-apa. Delok lah, ditenono. Apa? Mari kira iso metu maneh. Lho kan iki apa? Metu kan dibacok ya apa? Yo gak. Ya apa rek arek iki? Ker. Wah. Sabar. Sabar, Cak. Sabar, Cak. Sabar. Aduh. Sabar, Cak. Ojo sampai bacok-bacokan, Cak. Sabar. Aduh. Apik kelakuanmu ya. Wis kowe ya keben ya api. Lho kan iki apa sih? Oh digawak narik jangan dibacok tambah. Ker. Sabar. Awakmu esuk tak goleki nang omahmu gak ono. Aku metu sak. Oh. Awan tak goleki awakmu yo gak ono. Aku kurung mulih. Oh, ngono ya. Iya. Sore tak goleki yo gak ono. Aku keturon. Kan iki Saiki apa bincang? mumpung ketemu awakmu, kita selesaikan secara jantan. Sabar, Cak. Aduh, ya apa nih, Sam. Bokir. Sabar. Woi! Sepurane, Kir. Iya. Aku nyeling arit awakmu suwe. Kayak ketemu iki tak balekno. Meneh maneh ku nek balekno aja nggo dalan, Rek. Lah yo Ya apa? saru. Ya apa? Kon nggawa arep Iya. metuki bokir. Iya. Iki mang cuma balekno. Iya. Tak sangkakno bacokan. Ora apa. Oh, Balekno nyelang aku, Bu. balekno. Iku namanya kekerasan. Kekerasan, gak oleh. Aku nyele wis sawulan lebih. Nyele arit bokir. Nah. Tak balekno nang omahe gak ketemu. Kayak ketemu saiki tak Nah. balekno tompon, Kir. Kon ya ngono. Nah, Gus. Kon gak ero ta. Ana nggone pertelon cerme pasar. Ora apa, Gus? Ana pengumuman gak ero kon. Barang siapa yang membawa senjata tajam dikenakan kurungan penjara 5 bulan. Ya apa rek arek iki? Oleh ya. Gak lanjut. Gak apa. Ini sak. Lah gak oleh kok iso. Hei, lah apa kon iku? Di kandhane ana pengumuman dilarang membawa senjata tajam. Nek kok langgar kena hukuman 5 bulan. Wehehehe. Apa? Awakmu mosok gak ngerti. Kate ana nang kono ana pengumuman gawe nggawa senjata tajam. Hukumane 5 bulan. Kapan lah awan mang? Lah iki wis bengi. Gak apa-apa. Apa-apa. Gak apa-apa. Wis bengi. Peraturan sok berubah, Gus. Peraturan berubah ya berubah-ubah. Kon ketokmu metiti sajane kon iki apa? Aku ya pertama kepingin ketemu Bokir, ya kepingin ketemu awakmu. Sebabe Aku iki sakjane ana masalah, Gus. lho alah, wong Iya. ana masalah.
Iya. Kok lampiasno nanggone bokir sajane masalahmu apa? Aku ya masalah rumah tangga. Rumah tangga apa? Lah, Oh? Aku iki mbek bojoku lak gegeran. Aku saiki maksude aku kate janjian karo arek wedok ngono. Oh, belajar selingkuh. Aku gak selingkuh. Aku ngono. Golek sampingan. Oh, boleh sampean. Aku ngerti bojomu iku wong cemburuan, Lah iya. gak kenekan. Lah iya. Ojo cacak awakmu nggodha arek wedok. Lah iya. Wong awakmu ambek wedhus ae bojomu ya cemburuane kaya apa ngono. ngono? Lah iya, Wong aku nuntun sapi nang omah dicladuk cemburu kok. ambek sapi cemburu. Cemburu. Iki berarti sing salah awakmu. Iya. Sing kurang iso ngatur karo bojomu. Ngono ah. Apa-apa iku Iya. kudu tenonge dilumahno, Artine omonge digenahno. Oh. Kok nek apa terus terang ngomong barek wong wedok ya jelas diparut awakmu. lah ya apa Carane ngomongi barek wong wedok. Iya. Nah, Ah. kok nak kepingin ketemu barek arek wedok iki. pacarmu iku. Iya. Carane ngene. Ah. Engko nek mulih Iya. teko omah, Ah, nek ketemu bojomu ngomong, Dik. ya apa? Nek bojomu ngomong, metu wae, gak tau mulih, gak tau sapa omah, senengane sapa warung tetek bengek. Aku jawab apa? Jawab apa? Aku metu iku gak aku dolen. Ah. Gak aku sapa lesehan. Tapi Aku metu goleki wong pinter. cocok. Pinter kan. Aduh. Ibarate wong goro koja. Iya. Goro-goro Sumbodo. Nek wis kon ngomong ngono bojomu lak mesti jawab. Iya. Maksudnya ketemu wong pinter ya apa? Aku takon barek wong pinter iku mau. Oh, ketemu dosen. Wong dosen ya Lah iku lah wong pinter. Maksudnya wong pinter iku wong ngerti sak jerone pinarah iki lho kedadane wong urip ana alam donya bisuke iku ya apa rasane. Oh, ngono aku. Ya ngomong. Iya. Aku ngomong barek wong pinter iku mau. Heeh. Nah kok no aku antarane awakmu. Apa aku wis rumah tangga mbek awakmu wis 10 tahun? Iya. Kok awak dhewe kehidupane sik kekurangan ae. Iya kok gegeran, Ah. kan ademe, kan terming. Nah. Iya. Apa-apa gak duwe. Nah, Mangan ae tansah kekurangan. lah iya iku. Ngomong aku iso urip enak lan kepenak dadi wong sing sugih. Iya. Tapi ana syarate. Syarate apa? Nah, ngomong. Iya. Aku dikongkon topo nang gone Gunung Klothok. Oh. Ah. Dadi dikongkon Gunung Klothok. Apa nang Gunung Klothok. Oh. Ngomong ngono. Ya wis. Gorong. Iya. iya. Ubur apene ya ngono. Ojo Ora lali. kene barang. Lho, Iya, iya. ubur apene slametane maksude. Iya, iya, iya. Bancaane. Iya. Gawe tumpeng, Heeh. pitik panggang ayam, Oh, yam, pitik panggang ayam, yam. Ah. Iya. Kok nek wis kon ngomong kaya ngono, bojomu mesti nyetujoni. Iya. Awakmu aja budal topo. Oh. Metu ana pacarmu iku mau. Wah. Iya. Bener panggang ayam, yam. Ngerti pacarku jenenge ya Mariam. Pacarmu jenenge Mariam. Iya. Wis tepaan. Iya. Saiki awakmu moleh kondo nang gone bojomu. Ya wis. Ya, Suwun. aja lali. Ya. Pitik panggang ayam. Yam. Ya, hati-hati. Kir, Apa Gus? sajane aku kepingin nyadarno isap. Ngono ta. Soale isap iku, Iya. ya, penggaweane kaya ngono iku. Lah iku tapi engko nek moleh ketemu bojone gegeran sampai dadi penganiayaan. Sing enak ayo diturunno nang mburi aku. Ngono ah. Iya, Ya ayo didelok rono ya.
tanggal 15 tahun. Pancet tambah nemen. Duwe bojo. Kaya tak ndek bojo. Dirasani jenenge bojo. Gak dirasani kebacut. Nemen. Biyen iku nom-nomane kemantenan nyerkawuduk. Saiki gak tau nyabani omah. Heran aku. Ya apa lene duwe tanggung jawab nang keluarga. Wong wedok dijarno ijen nggo omah. Bendina ngono ya gak tau dibelanjani. Iso-isoke odol-odol duwe wong wedok. Sing kita nduk piye roh. Heran aku digawe apa ae. Kaya ngene iki lho, gak moleh. Mbok nang ndi gak ngono parane iku. Pak, kaya ngene iki omah dijarno mablak. Tinggal pamitan wong wedok diluk ae gak merat-merat. Awas kon kok nek moleh. Temenan. Aku wis gak betah. Pancet ae. Eling gedokane. Eling kandange. Belang. Lanang metu teko omah. Rasane ae digunem ae. Aku metu teko omah iku gak nang gone kafe, gak nang gone warkop. Aku ngono usaha. Halah. Supaya Halah. Alah. Ngomong iku yo gantian. Cek talasap. Masih aku ngrasani, masih aku ngomong, masih aku gunem iku lambe-lambeku dhewe, iku cangkem-cangkemku dhewe, masih aku mengo, masih aku mingkem, masih jeplok, masih apa? Ngomong megal-megol bulune kon becek keloken karet. Saiki ketok apa sap? Yo apa wi? Biyen ketok apa? Saiki ketok apa? Yo aku dhisik yo ketok ayu, Saiki ketok genderwo. Belani kok becik sap. Gak ngoto ndelok gambarmu iku lho. Apa? Ndelok ngilu. Wis, aku wis ngoco, wis ngilu dhewe. Aku dhewe delok kancaku gambarku dhewe yo wedi kok. Alah. Belani saiki gak tau merat, jarang ana omah, klutusan, kluyuran, gak betah nggo omah. Kono saiki modele niru arek nom-nom. Oh, Sabo kafe, sabo warung, haipian. Alah. ngene lho. Aja suudon, aja prasangka buruk karo wong lanang. Wong lanang ngono usaha. Alah. Uripe awak dhewe iku bahagia. Usaha apa? Ambek iku ah. Pojok ngopong ambek kuping dilboni genset. Rungokno dengkulmu. Kamu niki bocor rek. Iya iki kepeh. Ngene lho. Aku iku gak jarang mulih iku. Mergo aku iki usaha nanggone wong pinter. Sap kaset nanggone wong pinter. Bojomu ku ya pinter masih ngono. Bojomu ku ya lulusan SMEP. Ya awakmu pinter tapi pinter nyelatu. Lu kan gak masalah. Aku kecil diwuri wong tuaku ngomong, kecil ngomong, dijak ngomong. Rumah tangga ngono gak gawe pinter-pinteran gak celatu-celatuan kok botek bongkir kon. Loh, Kok remet tenan. loh, lani sap. Malah ngene aku. Temen aku getun aku. Getun aku awakmu iki sap, getun. Getun apane? Sing maksud dhisik awakmu. Awakmu kepingin parap. Bolak-balik lewat ngarepe omahku sedina ping 20. Alah. Gerabak kok raimu peren iku lho. Loh, memang agak ganteng, tapi kan manis. Alah sap. Aku gak nganut bapak ngono temen enak
gelem ngono aku dirabi kecamatan. Awakmu dirabi kecamatan. Ya sida duwe anak stempel. Teko ndi gak merat? Oh. Teko ndi? Ngene lho, Dik. Rumah tangga itu ayolah diselesaikan secara musyawarah, selesaikan secara hati ini. Meskipun kepala panas. Maksudnya hati yang dingin. Aja sampai emosi. Rumah tangga nek gegeran ae. Iku rezekine adoh. Ngono lho. Lah teko ndi ku mangko kok dungaren. Bener lambemu dungaren kok bener kok kenceng. Aku teko wong pinter. Aku mau nanggone wong pinter iku dikandani. Aku iso urip rumah tangga bahagia. Lah iku kudu ana syarate. Ngono lho. Supaya oleh wangsit aku ngono. Sap Apa? pangsit gak kurang. Lapo kang golek pangsit ndok nang omahe wong pinter iku. Pangsit. Alah, masa aku bojomu ya iso nggih pangsit. Pangsit iku panganan. Cuk, kon kok aku kremes tenan rek. Maksude dudu pangsit iku. Maksude pangsit oleh bisikan ngono lho. Iku aku dikongkon sapa nang gunung Klothok. Belani apa itu tok gunung Klothok. Awakmu bengok siku golong turun. Petitik. Saiki ya. Ya. Topo iku aja nang gunung Klothok. Kono lho nang kutub utara tak izini memisan. Kono gak merat. Gendeng akon iku. Aku nang gone kutub utara. Sangan aku buruang madu tatane. Lho, karuan sop. Aku tak ganti. Nggih Pak nggih. Ganti nggih. Lho, kaya akeh sing gelem. Loh, akeh sing antri. Ngene-ngene ya ngono bekase binatang film aku. Oh, awakmu sida didelokne nang kali. Ini lho, Dik, aku njaluk izinmu. Aku ya apa-apa. Iki kate apa nang Gunung Klothok, ngono lho. Apa nang gunung Klothok? Ya. Apa kate ado-ado sih, Cak? Niat sembarang teko niate ati. Tak penggon ndi ku ya tetep pokoke sing tergantung niate ati sampean. Wis gak usah nang gunung Klothok, nek nang omah tak izini. Nang omah. Iya. Ya apa ya? Ya wis gak apa-apa tapi ya kudu ana nek syarate iku. Syarat apa? Ya uber rampene. Uber rampene wong topo. Anu. Sajene wong topo. Ya. Apa ae, Cak? Iku ya kembang, ambek Kembang. ayam. Ayam apa? Panggang ayam. Ayam. Ket biyen sak tumonku ku panggang ayam ya panggang ayam, gak tek yam. Iki sik panggang ayam. Yam. Walah, teko wangsite ku panggang ayam. Yam. Ngono lho. Walah, berarti aku ngerti maksude. Iya. Panggang ayame loro. Ya. Ya kaya situ panggang ayam. Yam. Kok iki? Wis sak gelem ya, kok ngene ya. Ya. Nah wis. Dadi aku apa nang kene? Ya Dadi sik. nang Gunung Klothok. Gelem tak gak, nek gak gelem gak tak izini. Men aku dibojo. Sampeyan mau bojo ngene step sampean. Iki dijunjung. Sono. Dunang ndi? Ayo diarakno. Rono. Apa sih? Aku rene kon rono. Wah. Iki sak emosi. Njaluk izin tak gak, tak izin tak gak. Ya izin tak gak. Anggi, rono apa rono? Sing kene. Kene lho. Ya ampun. Tatap temen aku rek. Makane ta. Melok begitak jaya ya iku. Ayo. Nah, kawan iki. Oh iya. Ditutupi?
Apa sih rek? Dik. Nutupi ya lah. Olah apa aku kok geblakno. Seneng aku nek gagar otak. Ya, sampe dirange biji wong wedok ae. Yo gak ngono. Ya. Seneng aku tebal. Sopo sing guyune cek bantere iku? Kok nek bojoku tak pegat kok leles ya? Yo. Akeh sing ngantri rek. Yo. Yo. Aku tak tinggal ya. Aja lali, kuwi rampene. Men ya Cak ya. Iya. Ya. Yo. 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 Enten ono sak tekoku. Panggang ayam yam. Iya. Ya, temen ya. Iya. Panggang ayam Masih ya. pira-pira. Masih pira-pira jam wis enten ono ae ya. Iya. Wes nang budal. Batakno. Oh, budal temen. Iya. Panggang ayam yam. Mari sak ketemu gendaan. Panggang ayam yam. Yam ayam. Panggang ayam yam. Uang kok sarai untuk tok. Ngawur. Iki dudu untu. Apa? Garu. Garu. Gak brojol lah iki. Itu. Aja guyon ae. Kon mang dinteni pacarmu. Aku Mariam. Nggone pertelon kerume lho. Ya teko lho. Sing betiting iku mang. Lah iya. Iya. Lah terus apa aku nang kene? Lo karo, lah kon nyopo ya wong lanang. Ngene. Apa nek aku gantenono, aku tak nemoni Mariam. Terus gampang kok suwiti kan ana ngene ya. Oh, cok kuwatir lah. Ya. Ya. Ya wis tak kantonane. Soalnya duwe. Ya wis. Ya meneng. Awakmu nulung aku. Aku ketemu panggang ayam yam. Aja lali rek. Iya. Aja lali mari. Kuwatir ku tak duit yo. Iya. Dengan duit. Pikir yo. Ya aku meneng ae ya toko ya. Ya, meneng ae. Pasar iku mang waduh dungaren. Wah wong dino apa sih ya iso uyel-uyelan cah kesuwen temenan sakno sampe lho Cak. Rasa aku iku ya. Masa sih Cak tak tinggal gak ono 2 jam. Saman kok tambah modot ya Cak ya. Biasa kan purut sampean. Lah apa Cak kok iso modot ngene Cak? Cak. Lek jenenge wong kan kudanan jare wong-wong iku. Kudanan mestine ya purut. Saman kok modot. Oh karet. Cak. Man wis jangkep Cak iki mang Cak. Cuma apa syarat-syarate ya. Kain Cak. Saman kok mbidek kae sih? Cak. Kok aku lak ya wedi sih. Tapa dilu kaya ngene. Kok iso
Ayam ya. sorry. Kang kali kang ya. Ambek insap nang Kak ndi? kalau kak kali kong. Insap nang ndi? Insap nang ndi aja guyang-guyu. Aku iki temenan goreng-goreng aku. Kok ngon. Insap nang ndi kok ganti sampean? Bisa metu, Mbak. Metu nang ndi? Metuki pacare. Medhi pacare. Iya. Lah insap, aku curiga ke boker. Curiga temenan mbak insap. Asa kuwate. Tidak metuki pacare. Masa iki yo sing enak yo pean ae. Kantor iya kantor ono. Anane, ngono kan. Anden. Nek oh seger iki mbokmu. Ajur iki insap. Ya. Kene iso teko. Kayak mangan iki. Temenan. Iso dadi dandang insap mulih. Suka ya. Supana. Ya. Oh. Ih, kok menang. Lah apa sih, Pak? Oh, ora, Bang. Nek jahat nek. Saya apa lho ning tupi. Aja guyon. Ya, Kak, udah Aku iki emosi temenan dua insap. ya. Ayo cepetan. Ajur iki. Temen tadi. Wes ya? Ya. Wes ya? Heeh. Wes. Wes. Assalamualaikum, Ustaz. Wes. Aku udah ngerti enggak? Foto iki kan. Wes cepetan, selak merah iki kok. Ayo, Pak ya. Ya. Tak tinggal. Ajur no. Ajur, ya. Enggak sakit di duduk ya. Ajur pokoknya. Kapok. Ya, wes. Luar biasa. Aduh. Cece karo bojoku kir. Is omongi tok. Tahan. Bu. Asus to. Pasukan tambahno. Ya apa? Mariam. Mariam saja nih. Mariam. Mariam. Ika luar biasa. Gak rugi oleh itu jamu. Aku sampai gerewelin. Mariam. Cek karo bojo kula nggih dulur nggih. Bojo kula niku wong jahat. Nyer bise. Beda dengan Mariam. Kalau bojoku 50%, kadang 30, kadang 10, kadang 14. Mariam 100%. Tadi kir, bakir. Kir, suwun lho kir. Kir, suwun kir awakmu wis nolong aku. Iso ketemu karo Mariam pacarku. Wis kir, gantian kir. Kir. Ya, dadak, Mbak. Mbak ngomong kon rek. Woi. Kir. Tolong. Kok dadi awakmu, Bokir? Untune kok gak ono. Kir, Dek ngene lho, Dek. Awakmu ancene sing ayu dhewe, servise awakmu 100%. Ya, Gek. Mari ngombe jamu kalian ngosek. Hei.
Iya, anu Dek. Bang, anu kilo sing ngongkon kilo. Kok iso gegeran kok yang ini. Rene. Ya apa kon iki? Areke gak gelem kok tukokno beang ngene kegeden. Kok iso ngono durung delok kene. Iki areke gak seneng kegeden kok tukokno beang sakmene. Loh. Tolong ana. Jare ukuran B2. Jarno cekel bono rong-rong. Tolong ana arek iki ya. Ya apa nu? Iki seneng wong kok. Kayak ngene. Ya apa rek? Lho. Gus, iku bojoku lapo kok gawe percobaan. Kalau tak tulungi tambah ngene. Iki lho ceritane ya apa iki? Ceritane arek iki Ya Maryam, gak gelem kok tukokno beak kok ngene iki kegeden. kegeden. Wong masker kok sakmene iki ya apa lho. Aku selama itu bojoku kan gak tau karena kotang aku Icap. Ya sepurane, Dek. Sepurane apa? Awakmu Gak boleh rong dina iki. Wis sabar yu. Wong ngono kok pikir. Wong isap ya wis kaya ngene penggawane lah apa sih sampean kok pikir kaya ngono wis gak usah dipikir. Semuanya jaya. terusno gak apa-apa wis entek-entekno ancene bojo-bojomu dhewe. Oh iso kaya ngono iku lho. Aku bojo sementara cerita. Nek awakmu bojo salawase blah gelageran. Tak gak karep-karep lho. Dungono. Apa? Oh, barjak. Wes saiki ngene Cak Isap. Sajane aku mang iku gak muruki sing sak temene. Aku cuma menyederno sampean. Nyederno, aku awakmu gak nyederno. Apa? Menyoderkan. Menyadarkan. Ngene lho. Bojoku gak selingkuh tanda. Gak. Kak. Ngene lho yo. Iya. Wong nek wis rumah tangga, Heeh. kudu tanggung jawab nanggone wong wedok. Iya. Ibarate kapal terbang iki lho. Apa? Wong lanang sayap kanan, Heeh. wong wedok sayap kiri. Terbang bersama menuju ke arah kebahagiaan. Gak kena menang-menangan. Wong wedok ya ojo digawe sak menang-menang. Ya sepurane Ya Dik. apa rek? Lah bojoku yang ngono nak. Apa oh? Emosi Er- ae mbok sing sabar titik. Wayahe kok bendino. Wah, Nek wong wedok wayahe ngono, tensine dhuwur, ngamukan, ngono ah. sensitif ngono lho. Oh alah. Lah ngono iki wayahe apa dol. Wes sampean ya ngono. Ambek wong lanang ya ojo sok cemburuan. Wong wedok wong lanang metu iku ya gak dolen. Ya gak poyah-poyah. Metu iku ya golek penggawean takon kanca-kanca. Engko nek oleh kaya gak wurung bayuk nang sampean. Ah, ngono Ngono lho. lho. Sepurane ya Cak ya. Ya ngono sepura. Wes. Ala titik alus. Titik ae. Kon dicarno gladrah kon. Ora. Wes saiki ngene. Ya. Ya pira-pira kesalahane awak dhewe. Ya, mbok menawa ana kekurangane, ana kekeliruane ayo njaluk pangapura barek dulur-dulur kene, terutama Bapak panitia. Ya. Cocok Bapak Lurah. Nah, ya. Solin. Nah. Kon iki kok pase-paseno. Adik iki waktune wis bengi, critane ya dawa. Ngerti ya? Cerita iki senengane wong wedok-wedok. Soale dirasakno barek kehidupan masyarakat sing ana sehari ya, sing ana donya iki. Yo. Cerita iki gak tau digawe lho druk liya. Wah iya. Paham kon? Penasaran iki. Iya. Ayo gak kesuwen ae didelok. Lho engko dhisik. Keputusan sutradara Ludruk RR.
RRI malam hari ini sengaja mempersembahkan sebuah cerita yang diberi judul apa Gus? Ludruk RRI bengi iki gawe lakon Tombo Teko Loro Lunga.